Nyuwun berkahipun Bapak Hartono kalian Bapak Amsori injih ingkang nantung pak hormatan Ketua Panitia Bopo Kompol Cahyo Bintoro untuk berkenan jumeneng anja jari jumengipun Bapak Eko Bilowo. Sasmito gendeng ilir-ilir kinaryo kurmat dateng pasrah panampining wayang toko dening kang badhe dipun pasrahaken awujud Raden Bimasena ingkang mangke badhe dipun pasrahaken eyang iku Abilawa dumateng adik emas jalang bocah Mas Barata Wicaksana dene Kiai Bodronoyo ugi Kiai Lurah Semar ingkang menangka wujud kasepuhan kapasrano dening dalang Ki Sri Kuncoro Bimo wekdal sakwetahipun kalawataraken monggo rama anggenipun pareng margani. Raden Bimasena Satrio Jayeng Palugon perang pilih tanding kinaryo dadya nuwak jejeg siraping negara Ngamarta pasemon minangka panyuwunan mugi-mugi rahayu kang samya pinanggih saklajengipun Kiai Bodronoyo nggih Kiai Lurah Semar kepareng Rama Eka Abilawa anggenipun kepareng maringaken dening Bapak Ketua Panitia Bapak Kompol Cahyo Bintoro dumateng dalang Sri Kuncoro Bimo mugi rahayu ingkang samya pinanggih inggih awit matedhak ing Lurah Semar Bodronoyo kang kinaryo dadya tetuwak tentrem rahayu ning tanah Jawa. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Pangajap kula panjenengan sami mugi-mugi tumapaing adicara pagelaran Purwa Madyawasana tansah lumaksana kanthi gancar lancar nirbaya nir ing mikara. Dalang Sri Kuncoro Bimo kanthi sesirah Raden Bimo Puruhito diawali dengan pementasan dalang bocah Barata Wicaksana. Tepuk tangan yang meriah untuk Barata Wicaksana. Kula ingkang nampa pambyawa rombo menawan tentang lentur damar mancung cepet jenang sira madher kalen sundaran apuranto sagung lepat yagung pangaksama-sama mugi rahayu ingkang pinanggih bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 ingkang sami pinanggih nuwun. Thank you.
Aku sing dumangan ngeneng kentia sang abake. Aku sakong jajahan nanging sangat angiki sang resi kaneko putro kangen jok saking yanti sopo jenengmu? Pak Mandakar po. Apamu yang wong Wira popo. Sumikiro yaki aku bakal goleki Gato-toto. Amit Gato-toto enek embong setiaki ki. Wani weh kan aku. Takut teni apamu aparat suke kendal bondo ani
kan kowe omongan lu bo kowe pacang rek tatang gras jawi tangan tu jarang tertatamu iki lo tatamu ngilang nyawamu jo takok jo Thank you.
Wicaksana, berikan tepuk tangan yang meriah. Bapak Ibu, pamuji kula panjenengan sami, muga-muga Barata Wicaksana ini menjadi dalang masa depan. Amin. Larise ngalah-ngalahke dalang kondang saiki. Maka sesuai dengan gegadangan taruna ngungkuli bapa, ya. Untuk itu Mas sana ditimbali karo Eyang Eko Bilowo. Kita arep diberkahi Mas. Suwan karo Eyang Eko Bilowo. Saora-orane dijak foto bareng. Muga-muga sinembuh dadi dalang kang kondang Hanjayeng Bawono. Tepuk tangan. Ayo. Ojo kalah karo bapakmu ya, Le.